Nggih, Wilujeng dalu. Ya ampun, baru aja dateng kok ya kena ya aku. Oh, nggih ngertos. CCTV kula kathah, Mbak. Sopo sing bocor ya? Wah, sinten-sinten pokoke niki mau kula langsung angsal Waduh. WA rahasia niki mau. Nggih, selamat buat Mbak Woro, luar biasa ternyata masuk isi jurusan pedalangan ya. Nggih, Mbak. Matur nuwun. Welcome in the puppet world. Wah, nggih matur nuwun. Real puppet world. Ya, kula nggih ajeng aturaken sugeng ambawarsa Ibu Sukesi Rahayu ingkang sangat kula tresnani. Tak belani adoh-adoh lho Bu, aku sampai sini. Karena saking tresnaku sama Bu Kesi, luar biasa tak anggap ibuku ya Mbak Yubu dhewe. Ah, nggih. Hah? Marwi apa? Marwi apa? Terima kasih Elisa. Ya, terima kasih. Oh, niki enten Bu Kesi nggih. Ya, Nduk, iki saderengipun kula badhe ngaturaken panuwun, Nduk. Nggih, Ibu. Sepisan dumateng sedaya ingkang sami rawuh, tamu undangan, tangga teparo kula wonten ing perumahan Citra Estetika, Citra Mulia, pokoke sak RT 8 lan kiwa tengenipun. Matur nuwun panjenengan sedaya sampun kersa rawuh lan paring jurung donga pangestu anggen kula ngawontenaken tasyakuran dalu menika. Ingkang ping kalih matur nuwun dumateng para pepundhen kula wonten ing jurusan pedalangan inggih menika sesepuhipun jurusan pedalangan Bapak Dr. Suyanto lan sedaya para sesepuh dosen wonten ing jurusan pedalangan. Ping 3 matur nuwun banget karo kabeh mahasiswaku, anak-anakku jurusan pedalangan sing tak tresnani. Nah, nggih. Ya, matur nuwun banget ya. Aja dianggep yen Bu Kesi iki ning kampus iku dosen killer. Oh, mboten killer. Wong lomo ing nilai nggih, Bu. Ibu tuh nggak boleh gitu, mending tanya langsung karo mahasiswane jane Bu Kesi galak apa ora to? Galak mboten, Cok. Ora wani. Mboten. Ora wani lho. Karo tutup mata mboten ngono. Mereka diam semua. Oh, ndak Lisa. mesti. Ndak mesti, mereka diam semua. Takut mau bilang galak atau baik. Mereka bingung, tertekan. Ya memang terus Mboten terang aja. galak, nanging Bu Kesi menika dosen ingkang disiplin, mboten serius. Nek mancine kuliah, ya kuliah, engko mancine rampung ya hangat meneh, ya cair meneh, ya biasa. Ning buktine sakmene iki kabeh nyang kuyung ulang tahun Bu Kesi berarti ditresnani mahasiswa Oh, nggih, sakmene laras. akeh lho to, Bu. Nggih, untuk itu terima kasih untuk mahasiswaku yang tercinta. Mudah-mudahan kegiatan malam ini memberikan semangat, motivasi untuk mahasiswa untuk berkarya. Walaupun bengi iki awakmu karo Bu Kesi mung sambat ya, Cah. Termasuk anakku wedok Woro, matur nuwun ya, Nduk. Oh, sami-sami, Bu. Lan para sinden-sinden mahasiswa jurusan Karawitan sing bleguk-bleguk dhewe. Kok mlebu. Lan terakhir matur nuwun kanggo Elisa sing wis ngakoni ibu angkat karo Ibu Kesi. Iya dong. Ado-ado saka Jogja. Iki mau tikado, aku mau tikado apa ya? Tumbler. Heeh. Madu, kok ngerti lek Pak Yoyoki jamune madu ben kuat. Paham to. Lho tenan ora percaya kae ning kono kadone. Karo Elisa aku dikado madu. Oh, madu. Heeh, madu nggih. Luar biasa. Ha niki kedahe Om Yoyok nggih kedah. Mriki ngoten. Ya iyalah. Katuran minggah mriki Om Yoyok. Ayo Om Yoyo. Ayo Om Yoyok. Munggah panggung. Om Yoyok, Bapak Yoyok. Turuk, turuk. Cahaya malam jangan majakan dari sadar majakan dari sadar tunas ngenes bicara kos kaki Wilujeng dalu, Bapak Cahya Kuntadi. Nggih, sugeng dalu, anak wedok luar biasa. Jan Aduh. elok tenan. Oh, Niku bapak jenengan Mas Nggih. Agus Purwomurdaka niku lak kanca kula
seangkatan. Oh ngoten, Besti ngoten. Besti. Nggih. Lah kula ni Brebes milih, Mbak. Walah Brebes milih pripun, Pak? Mboten, yen bapak jenengan Nggih. niku angkatan kula SMK nganti kuliah. Nggih. Bocah ini mboten nate serius. Oh ngoten. Ning kok nurunaken dalang putri yang hebat sangat luar biasa. Nah, itu lho. Matur nuwun. Nggih. Niki berkat kula wentahipun panjenengan wonten isi Surakarta menika kula dados saged gendiran niku nggih. Wah. Sing ngomong sapa? Sampeyan mlebu isi wis apik ngono kuwi. Alah nggih mboten kula dereng saged napa-napa anggere wancine Wowo ayo maju wis. Wah suwi banget les privat aku. Heeh. Nyatane gendiran lah nggih pun iso. Nah nggih niku berkat jenengan Nggih. niku. Kula malah kalah sakniki. Mergo iso kula malah ngendir bukesi niki. Waduh. Mboten nyandak kula dereng nyandak. Isin nenek mahasiswa. Ngapunten. Isin nenek mahasiswa. Matur nuwun ugi dumateng ingkang eyang lho. Oh nggih. Yang Nah Sri nggih. Hadi ngang tebih saking Semarang kepareng mangestoni Mbak Westri matur nuwun nggih Mbak lan Mbah Sukron Mas Kasti. Nggih, Mbak Kasti. Naskahipun sinten menika? Niki Mbah Kasti. Nah, Otentik menika- Mbah Kasti Nah, menika. dipun sebataken menika sangat luar biasa. Nggih, matur nuwun, Mbah. Nah, niki salah satu idola kula. Ah, nggih, sami kula nggih ngidola kalian. Oh nggih. Nggih. Sedaya karyanipun ingkang awujud menapa kemawon menika sedaya sae-sae. Leres. Biasa makaten. Nggih. Bapak Yoyo, Ibu Kesi lan Mbak Elisa. Niki mau wonten pamundutan menika. Niki wonten sesideman kalian caping gunung kula nyuwun diberkahi. Bawa ngoten. Nggih duet nggih. Kenging trio wis napa kuartet. Oh trio. Nggih, trio kalih Bapak Yoyo. Nggih. Ibu Kesi kalian Mbak Elisa. Ya, nanti yang joget Tuti. Oh, nggih, Lover. Mbak Tuti loh. Oh, cocok, iki cocok. Tuti Lover nanti kalau pas di Bandang ya. Rambutnya wes pink barang Nggih. kok ora. Ini wakil dari teman-teman Madangkara. Oh, Matur nuwun nggih. kanca-kanca Madangkara ingkang sampun nyengkuyung among tamu ning mburi iki mau mas-mas mung kabeh. Pak Heru Timbul lan kanca-kanca. Ah, nggih, hebat nggih. Mangga. Sahayu Napa Mbak niki? Elisa. Mbak Elisa bawa. Yo nderek. Mbak Dalang ajeng caping gunung napa sing sesideman? Sesideman mawon niki Oke. nggih karyanipun Mbah Sukron. Mangga sesideman. Aku isine jane aku ra dandan ngene iki kok Elisa rupa aslinya yang jelek. Melebet Kunta di channel menika langsung. Manis kok. Aku Ayo, ra bareng, Mas. adus barang lho, Bu. Bareng macak primat bae bathuke nonong. Arek ngadeg apa piye? Ro? Oh nggih, nggih jumeneng mawon Mbak Elisa. Gini aja. Ngadeg ya. Mboten ya. ketinggal menika. Ngadeg, ben kae preso kae. Rencang-rencang kula sing ngefans menika ndak mboten ketok Ngadeg, jenengan nggih. ngadeg. Saya ngefans Kan dengan Mbak Ji. Tuti. Ayo kakak Tuti yang cantik jelita kawan di Monggo. tengah sini loh. Lisa Blackpink monggo. Monggo. Jisoo, Jumeneng. Lisa. Oh ya Jisoo. Mbak Elisa Jisoo Iya, nggih ta Jisoo, niku Lisa Black Kongguan. Isine emping ya. Oh isine emping rengginang barang soan. Ya ampun jan modis ya Elisa iki. Yen kaya artis ibu kota. Enggak ya. Nggih monggo sesideman. Wiwitane anderek sang peke priya bagus kang ngolah budaya. Ayo Bu, aduh. Bareng Ah, iya. niki lho. Pripun pripun Pak? Yai tiga niki jumeneng. Wah, Nggih. Mbak Lisa nggih. Wah, kakinya sangat luar biasa. Wah kakinya luar biasa. Indah nggih indah. Bu Kesi ya Awas. sangat luar biasa. Nggih. Awas. Sing setunggal? Lah niki Luna Maya niki. Waduh, Luna Wah, Maya. nganggo bag. Apa wi? Kerincing. Napa? Nggih, krincing. nggih. Ngangge gongseng napa-napa Nggih, niku. gelang kaki niku lho. Sampeyan arep Lah. kaya kirik ngono to. Ora. Biasane to. Lah kowe kok malah rumangsa. Sampeyan Wah, aja ora sia-sia karo aku. Oh, kuwi iki ben ra ilang lho, Lho, Kak. Pak Ben Yoyo. gak hilang ngerti yang krono kerincinge iki, Kak. Bapak Yoyo, Mbak Elisa, niki Iya. kula krungu-krungu kok jarene
Mbak Lisa, Mbak Tutik Lisa Blackpink niki mantane Bapak Yoyo ngoten. Mboten. Jare Cuma sapa? mantane Mas Agus. Wah, mantan. Wah, Aku mama muda sebenarnya. Wah. Mantane Mama bapakmu. muda sebenarnya, tapi kan sudah bilang. halo Mami. Pacaran 3 jam putus paling. Pacaran opo kuwi 3 jam? Monggo Ibu Kesi. Sopan menyang kutha Wah, suarane ya truk. Ayo, idolaku ya, Man. Makasih, Nduk. Oh, Aku nggih, durung menyapa nggih. tamuku saka Madiun, Pak Lurah Wayut sekalian perangkat Desa Wayut niki wau Bapak Yoyo. Jenengan nggih. bagikaken wau. Nggih. Tasik wonten pinarak wonten mriko. Geng Lenggah, Pak Lurah Wayut, menika langganan tiap tahun. Lah mangke niki kalih promosi Mbak Woro, jenengan Nggih, pripun? sak sampunipun mlebet Kuntadi Channel. Wah, nggih siap. Niku Viral biasane kula. ban niku langsung viral terus Wah. bar kuwi kewirangan. Terus Waduh. nek jenengan mboten jenengan hebat kula wau memantau komen-komen itu sangat luar biasa. Oh, ngaten biasanya Nggih. viral Estu. ning tercela, mboten Mbot lan terpuji. jenengan mboten estu niku sangat luar biasa, penonton mencapai hampir 7.000 nggih. Oh, 7.000 napa Nggih. 7 juta niki? 7.000. Ning OTW. mulai lang siji. Aja bombong se, biasanya emang diunggulkan dulu. Oh, iya. Habis itu ini lubang hidung Woro saat mendalam. Itu kontennya soyo ndeledek. Thumbnail-e aneh ya. Aku curiga karo sing bunang cah loro iso dempet-dempetan ini apa. Waduh. Ayo, seblak. Piye asline tulung Rumah aku ning Padangan koyo ngene cekel-cekelan tangan rumah saya. Waduh. Pak, niku saking suwene sing bonang barong niku mboten gadah pacar lah kok ya seneng karo pedang ya, Pak. iki ana wong ayu kaya ngene kaya tetep Pak Yoyo. wae nempel sing Niku aslinya wau terpesona kalih kula. Oh, Terus langsung digeling ngaten kula. rasa-rasa. Piye Prince? Iki sapa Mas Seblak iki lho. Prince seblak. Dijiwiti pupune karo iki sapa? Waduh, Hah? Sapa jenenge? Karo Happy, jiwiti tapi bahaya. Seblak iso muni, aduh sakit. Aja mbok cak mulih kos lho, Blak. Engko kek mbok cak mulih kos engko. Nggih. Lan ugi nyuwun sewu matur nuwun rawuhipun Bapak Rudi Hartono saking Karamba Wonogiri ingkang kraya-raya mriki dereng kondur ta jenengan beto ulam napa niku jenenge nila telung bok. Pundi Wah. Pak Rudi pundi Pak Rudi? Kalih simbah lah Pundi, matur Pak nuwun nika Rudi? piyayene. Benjing lek duwe gawe wayangan, genti tak sumbang. Senadyan ora gratis. Benjing Dek Woro kula bagiai nggih anu ulame. Seneng ta ora awakmu? Oh nggih to nggih. Karap apa jenenge kuwi? Ikan lho nila. Oh nggih, tapi kula senenge mateng. Isik mentah kok ben dimasak mamimu. Wah, mboten saged Mami, mboten saged masak. Iya. Mang masak sisan Ya dadi. siap, aku tak teri ya. Nggih matur nuwun. Mahasiswane wani. Iki lho Happy iki lho karo Seblak iki lho. Marai kowe mau. Tesih lanjut niku. Disodoki ya. Lho. Malah konangan to marai kowe kok. Blak, kowe iki wis dicim karo Gading dadi Prince bareng aja mbalela lho. Oh keringat dingin, kowe gur cedak Happy keringat dingin. Kowe jane karo Happy apa karo kameramene? Monggo. Bendera terus gayung-yungan selendang kuning kang saking wuke Happy nganyele we. Lho nyamak lukisan kuwi to.
Mantap, terus ngomong ning sebelah to mau. Ayo. Apa Pripun, Pak? Apa bedanya lukisan sama kamu? Wah. Jadi lukisan ini semakin lama semakin antik. Lah, Tapi kok kalau langsung kamu ngomong semakin lama semakin cantik ya. Oh. Apa-apa rene blak, ora apa. Langsung lunga niku. Kowe nek ngelungane ngono ki malah sok hooh lho, Blak. Nggih, matur nuwun Kakung Sukron. Mbah Sukron Suwondo matur nuwun ingkang sampun ngripta pinten-pinten tembang ingkang sakmenika dados lantaran rejeki para seniman sak Indonesia kepara sak dunia. Luar biasa. nggih, hebat. Sukron. Maratuaku. Ya. Nggih. Mertuaku El. Ya dan lagunya awet. Awet. Ya, awet selalu dinyanyikan di Ngehits ngoten nek. Ya. Wah, saya yang lagu terbaru. Oh, sakitnya tuh di sini Jan cocok banget lelakone. Luar biasa. Iya, lalakane anu iki lho seblak karo. Ora aku gumun ono bonang kok sing nggo dolanan itu bonange. Tabuhe. Waduh. Tahu aja kamu. Iya. Terus dibedheki ya mau. Ngono lho, apa bedanya jam 12 sama kamu? Ngono. Kalau bangun jam 12 itu berarti kesiangan. Kalau kamu berarti kesayangan. Aduh. Nah niki nek sing bonang jiwit-jiwitan sing ngenong mangan terus. Oh, Mas Jatmiko nggih. Asik. Ya, Mbak Tuti. Monggo Mbak Tuti lovers. Oh. Lisa Blackpink. L-A-L-I-S-A. Tuti. Suara. Waduh. Wah. Hakurang habrama. Sing ngempul terkesima sing ngempul. Endi ta sing ngompol iki? Wah niku lho, Mbak. Ora ketok. Cilik no. Oh. Selerane jenengan sing pundi niki? Kinten-kinten rencang kula niki ingkang pundi menika? Si meking. Wah, sama kayak Tuti. Halo. Iki mahasiswaku, cik cilik-cilik, tur isik lugu-lugu. Ora pareng mbok jaraki, mesakne. Oh alah. Iki sik Tapi lugu-lugu cik cilik-cilik. saya sangat selera memandang yang muda-muda seperti ini. waduh. Bukan karena Masuk. semangatnya. Oh, Gitu loh. semangatnya. Iya, semangatnya. Semangatnya dalam nguri-uri kabudayaan Jawa. Nah, Ngoten, betul. Oh, dudu. Ning wasis hangung. Waduh. Kalau seneng. Dewara. Nggih, Niki sing warai cengkok niki ya bapakmu. bapak kula. Heeh, nek anu diwarai cengkok ngene iki. Pah. Bahaya, Pak. Monggo Pak Yoyo. Pak Yaya. Nah, Pak Yoyo. Yo, aku mau kowe. Happy lho. Blak seblak rene. Pak Yaya nakal. Anggung marang bendoro Tiah Sulistyo pijer ngincangake alih. Wah, bali meneh seblak saja rindu karo Happy. Syukur ya. Wis sawar. Enggak, sarang bertiga. Yuk, tuh, Wak, Kak. Terus tresno sasideman. Niki mengke kendange gonggominan langsung dangdutan. Monggo. Luwe
Cebatono timbang kepisahan Tiang selestia tak rewangi samputono lawan kula warga karwolan praputra liwat kincange alismu kuwasa angglandang rasane ngatiku senadyan mosling serayosnaku aku isih mampu ngladeni solamu mangka kowe bocah kuno senadyan bocah kuno kadukangan nyerimo jiwa ragaku kok kerem kahormatan mampero rukun ngarepi jo urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke mesa isine kowe apa wae najan sesideman mesti kau joget. Ayo Mbak Tuti, Mbak Elisa joget. Luwih Matur nuwun Mbak Woro. Matur nuwun sangat. Nggih, niki wau sampun dipun aturaken sesideman. Nggih, Mbak Elisa matur nuwun sanget Mbak Elisa, Mbak Lisa Blackpink lan Mbak sinten niki wau? Mbak Oh, Mbak Najwa, nggih. Ah, gayeng tenan ya, Truk. Ayo no. Iki ulang tahunnya Bu Sukesi Rahayu pancen bertabur bintang. Oh. Ya iki sindene genti. Sindene genti, Mbak, niki tesih wonten wekdal sekitar wah nggih sekedap meneh nggih. Oh nggih wonten Mbak Westri menika. Wilujeng dalu Mbak Westri. Ah nggih oh niki putranipun Mbah Mulyana saking Semarang nggih niki ugi ponakan nggih Mbak. Ponakanipun Mbah Purbasmara. Leres? Nggih. Oh nggih. Iki bulik kula jaman cilik angger ning ndi-ndi wis karo Mbak Westri iki. Nembang ya pentas ya kintil kakung. Karo golek sop barang ning nggon ngantenan. Karo Supasup. Kali Supasup leres. Hobine jajan pokoke. Mangan terus nggih. Badhe ngaturaken menapa Mbak nika? Nggih, wilujeng dalu. Nggih.
Kula badhe ngaturaken dandang gula banjut kemawon. Dandang kula banjut. Nggih, mangayu bagya ambal warsanipun Bu Kesi. Oh, ngoten, nggih. Monggo. Anggitanipun Ki Mulyono. Oh, nggih, amun niki. Nggih. Hadiah kagem Bu Sukesi Rahayu. Nggih, leres. Nggih. Nggih, sami-sami. Nyuwun tintinganipun Melok Kakung. bareng Pak De. Nah, nggih. Oh, iki dadi kaya arisan ya. Ketemu sedulur kabeh ning kene. Nah, nggih. Monggo, Mbak. Tur panuwun mringkang maha suci. Seblak iki lho, pelukmu iki lho, Blak. Oh, seblak pancen kok. Wis kok karo happy wae kono ora sing ganggu ngono lho, Blak. Ingkang sampun paring kanugrahan Dados menika spesial kagem Ibu Sukesi nggih. Karena kan teman seperjuangannya almarhum Mas Joko, Tri Joko Rajo juga. Nggih. Dados tresnanipun Bapak Pak Mul niku nggih sami kados Mas Joko dateng. Oh, ngaten nggih. Heng ngari hambal war Ibu Kesi Rahayu kawan dosa gangsal nanggih tengah-tengahing Yoswa mugya terus pulur genyong ayahi warga tatas rampung Nggih, nyuwun dibimbing menika Ibu Sukesi Kula kok Rahayu. grogi. Oh, grogi. Oh, lah nggih. Biasane nek ngadep
idola ngoten niku Nah. nervous ngoten. Genyong ayai klu warga tatas rampung merantasi hing samu kawes sanggemaning bebrayan. Ha nggih. Nyuwun matur pangapunten. nuwun. Kula Mbak Wes, dalem. Mbak Wesri, Dalem. niki amargi sampun menunjukkan pukul hampir jam 00.00 menika. Nggih. Jeng niki kita kolaborasikan kalian kanca-kanca saking Alengka. Ngoten. Siap, Teman-teman kalau wingi sampun mempersiapkan hadiah spesial kagem Ibu Sukesi Rahayu. Ngoten. Nggih. Sampun siap dereng, Cok? Sido dadi ora ndek ini kae. Nggih, monggo, monggo Mas Happy. Aku ket mau jer ditungi antem ae karo Happy. Ayo. Selamat ulang tahun, selamat ulang tahun, selamat ulang tahun Bu Kesi, selamat ulang tahun. Happy birthday to you, happy birthday to Selamat you. ulang tahun, Ibu Sukesi Rahayu. Happy birthday, happy birthday to you. Wah, ya. Hari ini hari yang tertentu, ketambah 1 tahun usiamu, bahagia kamu yang ku beri. Bapak Yoyo, matur Ibu Bukan yang janji, bukan seingat Tuhan atau puisi, juga kalung hati. Maaf, bukannya pelit, aku gak mau, namun yang bikin aku beri padamu doa tulus hati. Semoga Tuhan melindungi kamu serta tercapai semua cita-citamu. Mudah-mudahan diberi umur panjang, sehat Ah, nggih. Selamat ulang tahun Ibu Sukesi Rahayu. Nggih. Wah, pas kurang sak menit. Wah, ini pun jam 00 menika nggih. Resmi selamat ulang tahun Ibu Sukesi Rahayu ingkang kaping 52 gangsal. Ah, nggih. Niki mboten enten mejane napa pripun ngoten, Mas Hendar? Ah, niki. Oh, nggih, Mbak Dista nggih.
Bismillahirrahmanirrahim. Seksi dokumentasi ngampun. Oh nggih, Mbak Dista nyuwun tulung Mbak Dista. Mejane manual niki. Niki Mas Gelar, Mas Brahma rambu rangkong pundi niki? Sampun bubuk. Oh sampun bubuk nggih. Wah, elok niki mau nggih rangkung pun mayang niki mau Bapak Yoyok nggih. Hadiah spesial agem Ibu Sukesi. Nggih, Mbak Woro matur nuwun adik-adik mahasiswa yang sampun paring surprise dumateng Kesi awujud niki wau gending onang-onang. Matur nuwun sanget nggih. Kula menika raos kula kados dipun seblak satemah dados happy sanget. Waduh nggih. Amargi lagu menika nggih. Wah niki mau gara-gara jenengan ngeceroy mawon kula sing ditungi antem terus kalih happy Pak. Ah ampun kuwatir niku happy nggih. Nggih nuwun sewu dumateng sedaya para pepunden, para pinisepuh lan ugi sedaya kemawon para kadang-kadang ingkang kepareng ngestreni ingkang kepareng lenggah wonten ing griya kula lan ugi ingkang kepareng monitor wonten ing streaming kula ngaturaken panuwun awit donga pangestunipun nadyanto genduk Wara Mustika menika sampun marambah makaping-kaping nglampahaken Kunti Darma ing kula kinten langkung trep lampahan menika tinimbang ingkang sanes-sanesipun tegesipun panyuwun kula dhumateng ngarsanipun Gusti mugi-mugi Bu Kesi bisa nulak lan nyonto dhumateng lekasipun Dewi Kunti ingkang momong dhumateng para Pandhawa satemah saged kuncara anggenipun dharmaaken gesangipun tumrap bebrayan agung menika panyuwun kula nggih. Matur nuwun Bapak Yoyo. Kok mboten kados biasane nika to Bu? Piye? Jenengan niku le. Beb, Matur nuwun Beb, ngoten biasane teng koperasi nika. isin enek Bapak Sukron. Oh. Enek Mbah Kakung Wagiman. Nggih, saderengipun ingkang sepisan saestu tubuh kula ngaturaken panuwun lan sungkem kula dumateng guru laki ingkang tubuh kula bekteni, kula hormati, kula tresnani. Ngantos Jana. Til Jana. Muga-muga Wis sampe ada santek kowe geger. widunya wal Kowe akhirat. anak napa? Mula ing dina spesial iki sing genep umurku 45 tahun, umur sing wis ora enom maneh. Dadi ibu sing bener-bener iso sabar lain batin ya, Pak. Mesti. Jenengan niku sing serius ngoten lho Pak wong. Serius. Bu Kesi serius kok. Kula drama niki serius. Umur 45 niku lak tahun perjuangan. Perjuanganipun Bu Kesi anggenipun ngurungkepi dumateng kabudayan. Angkane 4 kaliyan 5 dadine 9 menika kamenangan tumrapi Bu Kesi anggenipun ngendhaleni dumateng hardane kanepso. Ora percaya tak ngantemi lho kowe. Aku ngomong tenanan. Bapak Yoyo. Bu Kesi niku sudah sangat berjuang ketika pagi hari menika nggugahi Mas Gelar, Brahma, kembar kalian bayi setunggal menika. Siapa? Bapak Yoyo menika. Ah iya sing angel dhewe keri Nggih. dhewe niku anjene nggih nggih. Kang mboten kersa jugar menika angger esuk nggih. Sampeyan gak ngerti to, Nduk. Oh, Bapak Yoyo nggih. iki yen tadi digugah Bu Kesi, genah ora iso mangkat ning kampus mulang mahasiswa iki. Walah nggih niku kedagang saran terus pokoke. Iya. Mula bener Mbak Elisa mau aku digawane madu niku bener pancen nggih. Happy. Selamat ulang tahun Sugeng Ambal Warso, mugi-mugi tetap menjadi ibu yang baik dan terbaik untuk keluarga dan semuanya. Makasih, Beb. Mboten namung momong dumateng kula, momong dumateng anak-anak kula, lan ugi momong dumateng adik-adik mahasiswa, lan sedaya para generasi-generasi sinden, lan sedaya kemawon tabah kuat sehat bagas waras, pinaringan ikhlas nglenggono sarta panjang yuswa sehat walafiat. Allahumma. Ya Rabbal alamin. Yen ngono, Pak, iki tondo tresnaku jenengan tak caosi tumpeng kuning tondo katresnan jati.
Nah, nggih. Ya. Tumpeng kuning. Tumpeng kuning. Napa niku, Pak? Tum- Artine, Pak? Tumonjo marang pepinginan. Nggih. Kuning tegese emas. Muga-muga Bu Kesi tansah antuk wahyu keemasan. Wah. Nggih. Nggih. Sing jomblo-jomblo aja do iri, Cok. Happy karo seblak ki lho, Cok. Pengen. Nggih, nggih. Oh. Wah. Kayak seblak karo happy genti. Matur nuwun nggih. Matur nuwun Mbah Sukron. Sampun napa jenenge? Iki lho Mas Yoyo menika kepareng dampingi gesang kula. Menawi mboten enten Mbah Sukron kali Ibu Suci kanthi ningsih kula mboten saged kepanggih Mas Yoyo menawi mboten panjenengan restui ngoten samaran matur kaliyan Mbah Wagiman. Nggih. Ngeten Mbah Wagiman. Dados niku Mbah Wagiman iki plek kali kula kok tewenan nggih. Anggere jam 12 bengi Mbah Wagiman ditangi. Pripun, pripun? Dok mlebu teng kamar tengah ning ruang tengah niku. Yo. Aku njaluk rokok. Loh, lah niku malah akrab ngoten niku. Besti nggih. Rokok niku napa setimbang menawi dipun bandingaken seorang Sukesi Rahayu yang seperti ini. Wah, nggih. Lha matur nuwun sanget nggih. Matur nuwun. Kula kinten ngoten nggih, Mbak Woro. Siap. Jenengan tetap sukses, tetap Amin, matur napa nuwun, niku Pak. semangat. Anggenipun ngibaraken bendera wayang tetap eksis, anggenipun dados artis nggih tetep wah menjulang ke langit luar biasa. Wah, ke langit. Nggih. Medeni deh kula manan. Engko ben didone happy lek keduren. Lan ugi para mahasiswaku sing tak tresnani kabeh sing bengi iki nyengkuyung kegiatane Bu Kesi, tasyakuran Bu Kesi. Muga-muga sampean kabeh sing bengi iki melu nyengkuyung rene tak dongak-dongake tansah dadi sukses uripmu. Amin. Sukses apa sing dadi gegayuhanmu kabeh. Amin. Pinter lan iso membanggakan keluarga. Matur suwun ya. Matur suwun ya, Duk. Matur nuwun Bu Mbak Kesi. Woro. Nggih. Selamat Ya. ulang tahun. Ya Sekali padha-padha. lagi. Sik ngene iki. Pripun? Iki Woro iki lek ra saiki iku ora gelem. Waduh, lah Sampun kok mriki Bu. Wah, sampun repot-repot Bu.